injaki. Alah, kok dek koyo ngono tuh bocah iki. Harga diri Kurang ajar men. tak sempurna. Akan ku buktikan. Apa tak buktekne kalau saya itu bisa Wah, Ini guys. mendahului kamu. Kurang ajar. lho. Aku ketemu lagu ki koyo Gedem. Ya udah. Ya udah. Nyapa Wis ini lagu. Nyapa? Iki ancane kisah nyataku ya. Ya aja nangis to. Kowe mbiyen di ngono lho, Dad. Ya aja nangis. Kisah kisah Jajal kowe sing nyanyi, aku sing puisi. Kowe ben iso marem atimu. Kisah nyataku di zaman SMP. Ngono ya, Dad. Aku kan arek endek. Jadi selalu dibully karo kanca-kancaku. Alah, cebol ngono ya. Arep rono, ngalio, minggiro. Koyo ngono. Kowe dudu sak kelas karo aku, dudu sederajat karo aku. Aku anake wong gak duwe dene. Kowe ra duwe, anek ora duwe. Sampai saiki kere. Masalah. Piye carane iso sukses ngono kuwi? Lah nyapa? Carane iso sukses ngono. Ya doa dari Bapak Ibu dong. Sudah ya. Lho wis ditungakne? Sudah. Sik Bapak melarat. sudah, Ibu sudah. Kok iso koyo ngono to keluargamu ida? Coba. Dulu. Aku apa? Awakmu puisi. Oh, puisi. Sing karo ngenes karo nangis ngono lho. Oke. Dulu ku kau maki, Direken opo? ku kau hina. Aku diam Kau saja. benci. Aku tersisih dari teman-teman yang ada di sini. Dulu Kau injaki kau injaki, aku diam saja. harga diri Meskipun harga diriku jatuh, aku tak mungkin mau mendekati kamu lagi. Tapi sekarang aku lawan, aku pasti lawan kamu. ku buktikan Aku buktikan kemampuanku. tak Ye, berhenti. pacarku ayu toh timbangan awakmu. Akan kubuktikan. Ku buktikan Biar aku mau hina tapi sekarang gak bisa bro. ku dibully. Aku dibully gak apa-apa. Yang penting jangan membuli keluarga. Akan ku buktikan Akan kubuktikan kemampuan. ku lawan, Akan kulawan kamu. tak berhenti. Tak berhenti sampai di sini. Akan Iya teman saya. aku lawan, Aku lawan nih loh. aku berhenti. Tak berhenti. Tak berhenti. Tak berhenti di situ saja. Iki jadi Aku sapa kisah ngeresapi tenanan kuwi. mau meresapi Kuwi kisah nyata tenanan. Kisah nyata. Aku jaman sak mono. Kita- Aku arek endek biyen jaman SMP nak dulu ngene iki. Wes ngalio. ngono ya Dad. Wah, jangan dibully cok aku kuwi. Tapi ya enggak apa-apa itu dulu kalau sekarang. Tapi aku diam. Diam itu dalam perjalanan untuk membuat mereka diam. Oh siap. Gitu ya. Iya. Mas Akbar. Pripun? Niki kan niki kisah niki. Ya. Putih niki. Ya Dik niken dulu di dahulu. Niken ya? Iya no. Yuk bareng-bareng masih bersama Dek Niken Salindri. Langsung spotnya yang luar biasa. Terang tak gitu ya. Heeh. Mangga. Masuk dulu.
Niken Salindri. Saiki wis kelas 3 SMA. Jebul gak anu tok si HP tok sing delay lha iki delay wis saiki. Wong wis rampung wis joget ae ya delay. Biyen cilik amene. Iya ampun, ada Om Kuntet. Heh. Kuntet. Nduk, Nggih. pripun kabare? Alhamdulillah aku baik. Iya. Saiki pun kelas pinten? Aku sekarang kelas 1 SMP. Aduh. Iya, gimana kabarnya Om? Alhamdulillah sehat. Alhamdulillah baik-baik saja dong, cipikan-cipiki dong Om. Iya. Jane cah cilik, Rat. Cah cilik ra ngerti. Ya. Oh Om Kuntet, tadi kesini jam berapa Oh tadi? tadi kesini saya itu perjalanan dari Blitar itu jam 8. Karo Oh ome jam padha. 8. Karena ada kemacetan saya terlambat. Oh begitu di situ tadi ya macetnya Iya, di apa itu di podo ume. lampu abang hijau Ya, itu ya. lampu Bangjo itu. Iya loh. lampu bangjo. Ya, gimana Gimana jadi tadi udah makan ya? Alhamdulillah. Udah makan. Sudah siap-siapkan oleh panitia. Oh iya Udah di tadi sini. ada nasi kotak. Ini kan sudah makan. Aku sudah makan. Waduh, sekarang semakin besar, semakin Iya, pintar, semakin makasih. cerdas. Kan ada tak percel juga. Iya. Gimana tadi udah? Itu kan tadi naik mobil kan? Mobil macet, Nduk. Oh naik mobil Makanya macet perjalanan saya tadi. terlambat. Iya. Ayo tak cowokot lho tanganmu kok Susi. Lah kok aku mau diliwati tok. Adane terminal aku. Ya ampun ada caprocel. Ya ampun ada caprocel. Aku gemes deh. Gemes. Gemes loh. Wajahnya gemes. Apa? Rene. Bocah iki gendeng Susi. Gendeng piye? Harus dibawa ke Lawang ini anak ini. Itu namanya kangen karo awakmu pirang-pirang wulan, pirang-pirang tahun, 2 tahun toh? Iya. Ora cedhok awakmu iki saking kangene. Saking gemes. Pas pergi. Aku ngefans banget loh. Aku ngefans loh mbak iki namanya. Ngefans? Iya namanya Cok Percil itu ya. Iya. Apa? Ngomong tak dianting kempos we. Apa? Kok iso Apa? Salah ya? Kleru. Salah, Nduk. Adik Niken. Iya AA. Oh, ndak pantes no. Lek ya mbak mas-mase kae Kalau enggak itu sama Iyang. Perbedaannya gitu, apa, Nduk? Kalau Mas Percel dipanggil yaitu AA. Karena selisihnya beda. Bedanya? Iya. Jauh kan? Kalau murid SMA 1 Nganjuk gandeng-gandeng. Ganteng-ganteng. Nek Mas Percil. Mas Percil ya ngono kae lah. Anak iya ngene iki Iya lho, ya Bos. masa ya kate dijelasin lah. Ora usah dijelasne aku karo Kuntet anjane keluarga toilet. Dadi Kok ngono ki lah. Aku ketemu di YouTube, di TV itu orangnya ganteng sekali. Ketemu aslinya ya ora. Pesek irunge. iyalah pasti mutah lah kamu. Kuwi ngomong ora rene lho. Iki lho maksudnya. Ini lho tamu. Anak Aku ki sampean kan bapakmu. ganteng. Sama kan ganteng. Iki lah karo adik, ini saya anggap niku adik kula piyambak, Harus. anak kula piyambak Betul. sebab mulai kecil sampai sekarang sudah menjadi agak besar. Itu. Iki SMP sakmene lah, SMA-ne ora nguntal sembarangan. Nggih. Lah awakmu cilikane awakmu sing ngomong. Iya, aku kayak didusi ya ya toh. Yen Didusi. Biyen Iya, biyen didusi. didusi. Dicawiki lek aku Tandane apa tandane? Enggak, terus Ora nek pempese tandane. ngono kuwi disimpen nek jero Simpen. lemari. Oh, ngono kuwi. lah, kae sing tak- Padahal bekas lho kuwi. Lah, Kan saking dikene sayange aku. mbek aku. Kene aku jarine roti. Iya. Iki kan ning gene SMA Negeri 1. SMA Negeri 1 Nganjuk. Nganjuk. Nggih. Kamu memberi ucapan apa, Nduk Niken? Oh iya, harapanku untuk Ya. SMA Negeri Nganjuk 1. Semoga siswa-siswinya semakin pintar. Amin. Semoga lulus semua. Amin. Tercapai apa yang diinginkan. Siap. Semoga menjadi orang yang sukses-sukses semua. Amin. Amin. Genduk Niken Nggih. nak nembang mesti apik. Ayo, dipamerne suarane. Saya minta
Mohon maaf, Ya, ya. Mas Akbar. Ya, Tak oke, jenengan niku permintaan yang pertama niku gamelan apa musik manut jenengan? Yo, saya kembalikan ke Dik Niken, Sal. Iya. Gamelan apa musik? Sama denganane tahu duet karo Niken ya? Iya, neng gitu. Tahu toh? Ya, Apa lagune? apa kan? Cakra kembang. Cokro Kembang karo Dewa Tresno. Lha sing duet iki to? Laras Moro. Iki lho sing dadi bakul cilok sama teman. Hei! Silap. Beda, Bang. Saya nggak bisa awas aku. Ayo, Duk. Ngene, Duk. Pripun? Didelok, dicoba nembangnya yang kekinian aja. Oke, Oke. oke. Biar oke, anak-anak yang di belakang juga Contoh. Siap betul. Nggih. Contohnya Sri Uning. Duh. Oh. Neng yo. Aduh, maksudnya yang modern yang sekarang yang lagi Lagu sing viral saiki lho apa? bocah milenial roh ku lho. Di TikTok Perahu apa? layar. Apa? Apa lagune? Oh Yo. itu ya. Apa, Ya Mas? TikTok, Metodasi. ya. Ya Bukan nadanya Mas. Nadanya, Top-topan nadanya. itu kan ada toh. Oh top-top. Ya, Sop-sopan. top-topan, mendung. Oh iya. Top-topan dulu aja, bentar. Nggih, nggih, nggih. Nadane. Nadane ndek nganu Mas. W terus ndek C. Kula pun angkat tangan. Diomongi aja nyuwara. Ati kula acur-acuran. Kene iki pakai suara internasional. Ayumu tenanan ora editan sing marai aku kedanan pancen salahku dhewe ra ono sing ngongkon abot sanggane aduh aku angel move on iki lho bocah nanti saya nembang sama itu sama ada permintaan tadi ya Oke, Oh siap. iya Bu iya. iya. siapa tadi Ya, ya. naik panggung mari ngene Oh, gitu. iki biar Siap. demikian dulu top-topan ya Dek ya Top-topan, Duk. Oke. yuk top-topan masih bersama Niken Salindri 3 2 1 Bersama Asta Brata. Oli Suka. suka
ampun adik-adikku. pamit ati kula pun rasa sakit. Ayo terus. Don. Top-topan jangan sing gampang rusak hatiku. Luar biasa. Emang yang bagus itu rapnya, Dek. Oh. Dari rapnya itu luar biasa. Si. Kula pun Sik. angkat tangan. Iki sapa iki? Iki wong apa setan? Kula tak milih pamit. Ana sinden raine kaya demit. Ngapunten Mas Akbar. Ya. Niki perjanjiane tirose namung Cak Percil kalih kula Kalih Mas Kudet. Lah niki sinten nggih Mas? Niki Duka. garangan saking sinten Mas? Ketoke kantin Nuwun iki. sewu niki ingon-ingone sinten nggih? Ketoke kok anu. Sinten? Kene ketoke kok kita ngati iki kita. Rene Pak, Rene mriki. Kula pun. Iki ketoke kok Masya Allah ya Allah. Iki wong apa setan? Kula tak Wilujeng siang, macange Mbak Limbu. Aduh, jadi suarane wedok lho suarane. kaya demit. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Salam dari Binjai. Ya nyapok. Kowe iki sinden kok malah ape nyuwani lho. Aja ngowe binjai. Tanduran gedang tek. Ngene wis karo omeh. Aja cecek-cecek Lakono. Wis ngomong. Nyuwun sewu. Perkenalan. Ji, kula niki termasuk alumni SMU Negeri 1 Njuk, Mas. Siap SMA Negeri 1 Nganjuk. Siap. Alumni kula tasih pantaranipun Mas Akbar menika. Sik to. Lah kok aku ora tau roh nek pantaranku. Anu kelasé benten, Mas. Jenengan kelasé teng Mlebet, kula teng Jawi, Mas. Loh. Lah sekolahane Jawa. Kula terbuka kok, Mas. Loh, lah apa kuwi? Apa? Ya mboten wonten apa-apane nggih, anu terbuka kok. Oh, gitu. Sami tapi mboten nami kok, Mas. Oh iya. Kula sekolah teng mriki namung setunggal wulan. Loh, kok mau saulan? Terus di DO, Mas. Lah ngapa? Alah perkarane namung sepele lho. Apa? Iki sing kudu difilter tumrap para siswa-siswa adik-adikku iki terutama adalah pendidikan budi pekerti. Oh ngono. Ora mung pinter name ning uga dadi bocah sing ngerti. Iso empan papan tata krama ya to, angon wayah. Mergo awake dhewe iki wong timur. Oh, dhewe iki wong ketimuran. Maka di kemajuan zaman aja mung ngandalke kepintaran saja ning pendidikan budi pekerti yang paling utama. Oh, ngono mah. Ya luar biasa. Wah, jan seneng banget aku nek sowan ning SMA 1 ki jan seneng banget, atiku seneng. Lah iya. Iki dhewe iki wis marambah makaping. Wis bola bali wayangane kene. Aku rung sekolah semasa, aku wis biyen wis tau dalang ning kene. Malahan. Oh, dadi wis marambah makaping, wis bolak-balik. Janjiku ning SMA 1, Nduk. Ki janjiku. Saksikan dan dengarkan. Wah ya. Wayangan nak setahun sekali. Ya. SMA Negeri 1 sok nek nanggap aku bakal tak gratisi, tapi nek wis nanggap ping 100. Sik to, kamangka wis tahun pisan umurmu ora ya wis. Ora amin aku guyon, Nduk, guyon. Oh, gratis kancaku akeh. Lah ya. Wah, iki saking ngebotiku, aku saking tresnaku, saking banggaku karo SMA Negeri 1 Nganjuk. Iki sakjane ujian akhir semesterku ning kampusku Institut Seni Indonesia Surakarta iki durung rampung jane. Durung rampung. Iki tanggal 13 karo sesuk tanggal 14. Ana mata kuliah praktek gaya pokok, bakliran gaya pokok. Kuwi mata kuliah. Ujiane dina iki karo sesuk. Jane jadwalmu maju ujian. Jadwalku maju ujian dina iki jane.
Ning saking tresnaku karo SMA Negeri 1 Nganjuk, dosen tak telepon. Pak, kula benjing mawon, kula mayang teng SMA kula. Oh ya, ya wis mayang sesuk ujian lah. Ngono ki sing jenenge mahasiswa karo dosen iki saling mengerti, Nduk. Lah iya, saking tresnaku wae, heeh. Mosok rezeki ditolak. Lah iya, luar biasa, luar biasa. Wah, iki matur nuwun. Adewe mendoakan, sing baku mendoakan ana ing acara ambal warsa HUT SMA Negeri 1 Nganjuk kene. Muga-muga ditambah umur ya kuwi umur ke-41 untuk kedepannya dapat lebih selangkah lebih maju sesuai dengan motonya yaitu bersatu, bermutu dan tetap piye-piye lali aku. Bersatu, bermutu nomor 1 ya. Bersatu bermutu nomor 1. Maklum Bu, tahun wingi mboten wayangan begitu. Nanti lali kabeh. Bersatu bermutu nomor 1. Wah, luar biasa. Aku rene iki mengi anu Nduk, pangling. Pangling apa? Wah, guru-guru anyar ki yo akeh. Guru-guru anyar ning SMA 1. Heeh, akeh banget. Dan guru-guru sing lain sing wis mucal wit aku ning semasa aku ya mau ketemu kepanggih wajahe ana sing wah lebih awet muda, ana sing luwih bahagia. Tapi aku gumunku siji, sing panggah ki kok Pak Maryono ya. Ki ada apa ngono lho. Kok liyane ki luwih awet muda, luwih ki luwih bahagia. Ki kok Pak Maryono panggah jabrut wae iki ngopo to ki jane. Ya seksi sibuk, kok seksi sibuk maklum Nduk. Ha iya. Sing ngubiak-ngubiak ya kuwi, heeh. Matur nuwun, matur nuwun. Jadi ana ing SMA 1 wis aku bangga banget, Nduk. Muga-muga adik-adikku kabeh kang isih sekolah ana SMA Negeri 1 Nganjuk. Untuk ke depan dapat yaitu meraih cita-citanya yang diimpikan. Oh amin, amin, amin ya robbal alamin. Hasbunallah wa ni'mal wakil, ni'mal maula wa ni'mal nasir. Allah Allah wala quwwata illa Mas Heru, dulurku aja nganti kliru, mong Gusti Allah sesembahanku rinten lan dalu, mong 5 waktu minggu mongso mungkar lan nafsu. Sekali lagi.
saking Allah kang sedulurku aja nganti kliru mung Gusti Allah sesembahanku rintan lan dalu mung limang waktu kanggo mrasta tukar lan nafsu Sadulurku aja nganti kliru mung Gusti Allah sesembahanku rintan lan dalu mung limang waktu kanggo mrasta mungkar lan Iki karo nunggu sing kepareng penghibur bintang tamune awan iki. Karo nunggu, Iki terbukti aku mau kondo yen prestasi SMA Negeri 1 Nganjuk tidak bisa dipandang sebelah mata. Iki ana catatan ya kuwi prestasi-prestasi yang ditorehkan oleh para siswa-siswa SMA Negeri 1 Nganjuk diwaca. Ya kuwi sepisan medali emas Festival Paduan Suara yang diikuti Festival Paduan Suara 12 negara yaitu Thailand, Sri Lanka, Korea Selatan, Singapura, Polandia, Malaysia, Filipina, Italia, Kanada, Indonesia, Spanyol dan Bulgaria. Wah iya paduan suara internasional. Wah iya angka loro. Angka loro iki ana juara 1 desain jembatan ana ing ITS. Terus juara 2 debat bahasa Inggris sekabupaten Nganjuk. Debat bahasa Inggris. Terus meneh juara 2 debat bahasa Indonesia. Bahasa Inggris ono, bahasa Indonesiane ya ono. Juara 1 prakarya dan kewirausahaan produk mie ayam ubi atau miyabi. Kita lombane ning Jepang, Duk. Lah iya. Terus seterusnya ya kuwi juara 2 solo vokal tingkat provinsi. Wah. Lanjut ya kuwi juara Pegasus SMA Awards 2021. Wah, iki Pegasus iki wit biyen berprestasi. Ngono. Terus meneh juara 1 tari tradisional tingkat nasional di Universitas Indonesia. Tarine hebat, luar biasa. Ya. Iki ana meneh ya kuwi Jember Fashion Carnival tingkat nasional. Ngono. Iki uga juara. Luar biasa. Oh iki prestasine sangat luar biasa. Ya. Mula patut kanggo alumni SMA Negeri 1 Nganjuk ki akeh sing dadi wong sukses, akeh sing dadi wong berhasil ki tidak memungkiri ya Yung. Sing kepareng rawuh ya kuwi Pak Danrem, saka Madiun, uga kepala cabang Dinas Pendidikan Provinsi Jawa Timur wilayah Kabupaten Nganjuk uga rawuh. Ngono. Uga kepala Dinas Pariwisata Kabupaten Nganjuk, iya. Jajaran Forkompimda Kabupaten Nganjuk, kepala Kodim 0810 Nganjuk. Dan sponsor utama PT Exindo 57 Jatim Bapak Haji Panito. Tepuk tangan untuk Bapak Haji Panito, luar biasa. Ya. Nah, Bapak Haji Panito iki yo alumni kene. Piye to masamu? Alumni kene iki bersatu, bermutu dan nomor 1. Ya toh? Kuwi iki makane Bapak Panito ki menjadi orang nomor 1 wis sepantase, Nduk. Oh ngono ya, Pak. Kandhane kok. Lah iya, wis aja tekan dinti, luar biasa. Sing padha rawuh. Luar biasa kok, Nduk.
Ayo iki diselani lagu-lagu dhisik. Uga iki ngaturake anu apa iki karep ben ora lali. Ya, iki salam saka komunitas penggemare awake dhewe sing setia memantau channele awake dhewe Astabrata Media. Ya kuwi sing saka luar negeri ya. Hong Kong, Taiwan ki uga memantau ing pagi hari ini. Live streaming awan iki. Astabrata Media karo cerdas berprestasi. Astabrata Media karo cerdas berprestasi. Jadi wayangan awan iki sing ora kepareng rawuh iso nonton lewat HP-ne. Oh, ngono. Saiki iki apa-apa serba ngono kuwi. Oh, awake dhewe kudu mengikuti perkembangan zaman, Nduk. Oh iya, luar biasa. Ya iki nggo nyelani dhisik, kanggo nunggu bintang tamu, diselani gending sak lagu. Ya. Iki ana pamintane ya kuwi setya tuhu. Ora usah nganggo bawa, langsung bae. Iki permintaan saka komunitas penggemar kang saka luar negeri sing memantau pemantau setia channel Astabrata Media. Ya, iki panyuwune sing nembang Dik Sinta dhisik. Oh ngono, setya tuhu. Oke. Tanpa bawa langsung bae. Oke, siap. Monggo Dik Sinta buka celuk mawon. Setya tuhu dados. Aku sekali lagi Dik ya nggih. Asik. Aku kang setya satuhu weti nganti saiki
bablaske tembang kangen. Tembang kangen. Dek Niken Salindri jumeneng deh. Tembang kangen. Tembang kangen. Ya.